Dongengipun mekaten nalika kula ke taman dejamel ingkang nigas suku kula kekalih kula kantoko dumadakan wonten turangga mitulungi kula kula dipun gondol dipun beto mlajar saking Tegal Kuru nunten kapapanaken wonten griya ngriki lah sarengaten jebul jaran kula wau jaran prewangan kadang-kadang saged toto jalma wasis jampeni tiyang sakit klebet nyarasaken tatuning suku kula menika. Iya. Kaweningan Raden kudu prewangan wau jebul madeg dados dukun wonten dusun Soko. Malah dados guru sesembahanipun tiyang-tiyang ngriki. Mila tiyang-tiyang ing dusun Soko gemati ngupeni kula sebab nampi perintahing jaran prewangan kula wau. Apa isih urip? Taksih. Malah kabaripun paguron dusun Soko mindak rejo jalaran kathah tiyang sakit dipun jampekaken mriku saged saras. Ora pati duga mono elok temen lakon iki. Lah yen kene iki desa ngendi? Menika dusun Predopo dene tiyang-tiyangipun telas dados balan korbaning Bratayuda. Yayaji, prayogi mampir dateng dusun Soko nyatakaken kaelokan kala wau. Minangka tandha tresna mbok menawa ana guna paedahe bekal anggira sira tak wisik aji pamiling dayane bisa ngrawuhake dewa ingkang sira karepake demang anggira Drupadi maringi pusaka sumbul mustika dayane sira ora bakal nandang luwe awit iki peparinging pukulan Bathara Surya jaman wana prastara las taun kawuri ripalungguhane iki sira sun sabda nadyan ora turu ora krasa arep awakmu bakal waras sak lawase ora tau lara. Iya Demang Anggira, kowe tak wisi aji pangrancutan kegawaku rumangsa luput karo kowe minangka pitukon ning kaluputan kowe tak wisik pangracutan kegawa sikulmu loro buntung mbok menawa sawijining dina wis rumangsa tutuk urip wateken pangracutan ing kono mesti kinukut uripmu dening kang kawasa kanthi ayem tentrem tanpa ngrasake lara. Anggira atimu tansah krasa seneng ora tau susah. Wondene tak sabda nadyan sira ora mangan ora bakal luwe. Nadyan to sira ora ngombe ora bakal krasa salit Anggira. Kiai Prataruna Angudya Hey! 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 H
wis eneng wong Bedhayah. Iki sapa? Kula nuwun Kyai. Kula badhe nyuwun jampi. Tambah apa? Putu kula menika sesek. Ah, nak kon nambani napas sesek kuwi. Godhong suruh 5 lembar, mrica wutuh 5 iji, godhong suruh lan mrica mau diulek nganti lembut. Nuli diwenehi banyu sithik ben rada pliket njur borehno nyang dada. Lah putu kula setunggale niku kreminen. Wah, kuwi gampang. Do ditulis. Nak duwe anak utawa putu sing kreminen kuwi wortel diparut, diperes, dicupuk banyune dicampur karo santen kelapa ijo, diombekake sak cukupe. Kuwi kremine bakal metu menawa mbebuang. Ya kuwi. Lah yen tatuan nyar kuwi nganggo tebu sing iso seger, sing isih seger kae, dioceki, diperes, dicupuk banyune, diborehke nyang tatuan nyar mau. Iya. Lah nek watuk cengkeh 10 hiji lan kemukus. Gunung kemukus. Kemukus kupingmu. Kuwi ra sabane dadi. Digodhog nganggo banyu segelas. Nguning nggodhog banyune kari setengah. Yen wis rada adem diombekke watuke banjur dadi logro. Anak bocah pilek kuwi golekno jeruk nipis, jeruk pecel lan parutan brambang dikompreske ing sirah. Dawa mbun-mbunan. Nak bayi matok panas ki kemukus telung iji kapulaga telung iji brambang sak siung lenga klentik sak cukupe kabeh diulek lembut dijupuke ha dipupuki nggon sirah. Lah anak bocah sing gedhe ngompol wah duwet sing wis mateng 10 iji dikum banyu yah. Kurang luwih 5 menit diwungkus nganggo godhong gedhang nuli dikukus. Yen mateng kon mangan bocah sing gawe ngompol kuwi. Nak mencret. Kuwi golek godhong jambu kluthuk sing isih pupus 10 lembar diulek. Kanthi alus diwenehi. Uyah sithik njur diperes diombe banyune. Matur nuwun nggih, Mbah. Kula nyuwun pamit. Ya wis kana gandeng aku iki jaran ora butuh tinggalan, ora butuh hudud kono ndang bali yo. Koto mirah ingsun prihatin waspaga micil tudha tanpa karya Sang Werkudara miwah Sang Arjuna uninga kuda prewangan nyata panuksmaning Dahiwang Durna sigra menthang angkep turangga jinemparing pejah kapisanan nyaringi sampurnaning Sang Dahiwang Durna anak-anakku nggir Werkudara Janaka banget narimaku. Sira wis bisa nyampurnake baliku marang ayunan. Ora liwat pengestuning pun Bapa Kumbayana njangkung sira kabeh sembot ingkang sira gayuh. Thank you.
Raden. Dulur-dulur kabeh lanang wadon gedhe cilik ora neng sing tak arani. Aja gelo atimu jaran prewangan sing kok sembah-sembah tak pateni. Ora mergo aku jahil nanging Wruhanana. Jaran iki kepencokan sukma sasar sukmane guruku Bapak Duruna. Kang nalika semana gugur ning Bharatayudha pisane sukma mau bali sampurna. Marang papan kang bener seranane raga kakemecikan mau kudu tak pateni mulo aja kleru tampa. Inggih Raden, kaping pindhone Wruhanana. Yen kleblating panembahmu, yen kiblating panembahmu marang jaran prewangan, mangkono mau kiblat panembah kang kleru. Nadyan prewangan kinyata bisa marasake wong lara. Pinter tutur-tutur becik nanging dheweke dudu kang maha kuwasa. Dheweke ora duwe panguwasa langgeng sipate wah gingsir ora beda kaya aku kuwe. Aja disembah-sembah, aja dipundi-pundi. Inggih Raden, kiblat panembah kang penermono ya mung marang Gusti kang maha agung, kang maha suci, kang nyipta bumi langit sak isine. Ya kang langgeng selawase aja padha nyembah sukma sasar, aja nyembah koma salah, aja nyembah setan. Dimen aja kesasar balimu besok marang ayunaning kang akarya jagat. Inggih Raden, namung mawon upami sak mangke ing ngantosun sedaya punika wonten ingkang nandhang sakit sinten ingkang nyarasaken Raden? Gusti ingkang murbing dumadi kuwi maha kuwasa anane. Kawasa sing bab samubarang kawasa marasake wong loro, kawasa midulungi wong susah, kawasa madangi pepeteng. Ya mung syarate wadon kowe percaya mesti tinulungan lan manehi dalan pitulungan Gustiku sewu merga ingkang bisa diambah. Wadon dudu dalan kang nyimpang saka anggering panembah kang bener. Wong loro dadi waras bisa uga lantaran tombo umpen-umpen uyuk-uyuk sak panunggalane nanging ana uga kang waras mergo pandonga utawa pangesti kang manteng. Malah ana kang bisa diwarasake lumantar mukjizating Gusti. Kabeh mau dadi pertanda yen ingkang Maha Agung iku kuwasa nindakake apa wae kang dadi kersane. Inggih Raden, menawi ngaten kula ngaturaken panuwun. Kula lan sedaya warga ngriki badhe wangsul manembah dhateng Gusti Kang Maha Kuwasa, sedaya wit saking pitulungan paduka Gusti-gusti kula para Pandhawa. Dening Ludira kawang-wang gegono bang sumirat. Dimas Werkudara Kresna kakangku piye? Pun kakang gumun banget marang sawargi guru Mudurna. Orang ngira babar pisan ing atase nalika sugenge. Jejer pendhita kondang kalau kaya ngono ning bareng sedha moksane dadak
kesasar mencok eneng jaran kuwi nalare piye? Aja digagapi nganggo nalar dirembuk agal nanging bapak asukman yen arep dionceki kudu nganggo garan lantiping pramana jati. Lah bancur oncekane kepiye? Moh aku yen diarani nyemoni kowe. Ora di. Gonku guyu babar pisan. Cocok banget rembukmu, Yai. Aja kleru tampa wis gage tutura. Durna bapakku mbiyen kae dudu guru ngilmu nanging gurune wong perang. Mula ora aneh ora duwe ngilmu kasampurnan. Gajeke si Yadi entuk ngilmu kasampurnan ki mergo nggonmu meguru Durna. Nanging bapa Durna kang nuduhake kanthi pasemon kayu gung susuhe angin lan banyu perwitasari kang sak banjure kanthi madhep mantep lan percaya aku bisa entuk wejangan kasampurnan. Saka Hyang Dewa Ruci ngibarate Durna kae wadah utawa dalan ing kasampurnan dene Hyang Dewa Ruci isine ing kasampurnan. Nadyan bapa Durna ora duwe ngilmu kasampurnan panjenengane tetep tak aku guru sebab sing bisa nuntun lakuku nganti ketemu sang guru sejati. Lah ora ngono wong sukma kesasar wae kok mencok nyang jaran. Ngunduh wae ing Pakarti. Ngunduh wae ing Pakarti. Jaman Bambang Kumbayana arep nyabrang segara ora bisa nuli ditulungi jarang wadon kang saguh nyabrangake. Bareng wis ditulungi dheweke ora weweh tandha panarima nanging malah jaran mau dipateni. Mongko jarane wis meteng nuli anak-anak Swatama kae. Rak ngono? Iya. Lagune Kodrat nuntun sukmane Durna ora mung kasuwarga nanging mampir nitis nyang jaran perlin supaya genepi utange dhisik men lunas. Lah sambung rapete karo lelakonku. Yen ora kebeneran matimu kesasar kaya Durna bab. Lho. Kok Kresna padha Durna? Ora padha nanging lungguhmu. Jejer. Tegese Durna bapakku pujanggane Kurawa mongko Kresna kakangku pujanggane Pandhawa. Ya bener. Nom-nomane Durna kuwi mursal, angkuh umukku malungkung karo wong tuwa wani adu sekejap. Seneng miloro liyan kang tanpa dosan. Nom-nomanmu ya ngono. Lho ngono piye? Madat madon maling main minum kok lakoni kabeh nganti ana lakon Narayana Biganayana maling Kresna apus. Bener Yayi. Bapa Durna mentala mateni jaran wadon sejatine bojone kaya tau mateni anakmu Gunadewa isin mergo duwe buntut kethek ya apa ora? Iya Yayi. Kresna kakangku kegawa iki rembug bab kasukman. Mula ucapku sarwa merdika. Atiku moh kebondo dening rasa utang sak serik kabecikan antarane pandolan Kresna. Putih tak kandake putih, ireng tak kandake ireng. Mangkono uga yen tak tonton kanthi jatining permana nang ngarsaning pangeran. Kahanan murab adoh karo kahanane bapa Durna. Yen ngono apa bakale luput penjangkaku bab kamukswan iki, Yayi? Aja takon aku takono gurumu sing sejati. Ayo bali nyang Ngastina selak diarep-arep bari kesit. Eyang. Eyang. Wenas dening Ludiro kawang wang gegono bang sumirat. Oh.
Danurwendo Sasi Kirono. Satrio kuwi aja nangis. Aja tabri nangis, tetes sing luhmu yen tiba lemah sangar. Yen tiba ing watu dadi angker nelesi ragamu, nggo nyekke kulen getaske balung. Anak Antaraja Gathukaja gembeng cengeng. Ayo meneng. Eyang. Inggih, Eyang. Tak tuturi padha rungokno. Laku jandraning urip. Kabeh menungso kuwi sejatine mung telung tataran. Yaiku lair, makarti, banjur mati. Ya mung tumraping para linuwih. Tataran mau sak bisa-bisa ginayuh mure sampurna. Laire bisa wujud menungso sak utuhe kang ganep. Sawise wiwit Makarti bisa nindakke jejiban bener becik kanthi rampung. Mangkono kuwi yen temeka dinopatine padha ngayuh bisa mati kang sampurna. Inggih, Yang. Kegawaku sawijining wong kang gandrung marang kegayuhan kasampurnan. Monggo sono titik-titik kegayuhanku kaiden dening Gusti. Buktine lairku wujud menungso kang genep. Gonku Makarti labuh kautaman. Wiwit aku mecah saka bungkus kanthi saiki wis tak rampungake kanthi tuntas. Dina iki kamukswan uga wis tak ngerteni. Mula yen pancen kowe ngaku putu Werkudra jodho nangis. Malah yen kowe dadi bocah lantip